Ayo barisan diluruskan. Nek ora cukup tak gawe 3 berjajar. Jare, cek longgar, ayo 3 berjajar. Malangan. Pokokipun suwun Bapak Kades Ngatoyon Morejo. Ikatipun joketi Mas Bowo. Pokok. Ayo 3 berjajar, cek ora sesek. Mumpung enom ngudi sarana ning praja. Bene ya mas Samira dialamin cetak Samira dialamin cetak atine susah ora ana sing ngajak Rada susah ndase budak. Elok mas Nadyan lamun ngalamun tanpa Raka kelabat mes tali lawe tresno abot ditinggal golek liyane saluku ning timana sigarane ayo rukun karo kancane yang ngono mas yang ngono arep ngetan bali ngulon arep ngetan bali ngulon apa setiane kelakon prabuto godhong kayu butuhku pengen ketemu ana barikan gambang sasorot pun tule ayo mas
sarba Bunden Sri Resno
walangiru Jawa bututin nek kowe sedih aja memandang golek ana nomor WA-ne Manuk Sriti mas keceplok banyu mambang ngipi saiki gak iso turu walang ireng warange korong walang biru nek gede bujang maneh ora kluyur sing wis duwe putu akeh polahe owe owe iyo Ya oh ya oh iyo ya iyo ya iyo suwalirem beda pikiran nek wong ganteng pancen akeh boe bicise asik-asik bicise ayo ayo kereges
Oke, terima kasih matur sembah nuwun nggih penghormatan saking Bapak Kades Mulyono Ngadirejo, Bapak Kades Edi Cedak, nggih Bapak Kades Mantan Iksan Wonogitri beserta penggemar Tayu PK Sampun tindak dumateng Sasono Pagelaran. Ngaturaken sampun penghormatan salajengipun kula aturaken dumateng ibu-ibu. Pertama tiga jajar dari depan ya. Telung kursi, tadi urut. Nah.
Kau rasa hari
Jaman semono yen dolan rame-rame
rasa kangen Salabangku rame-rame, salabangku rame-rame, aduh aduh salome, aduh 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 salome, salabangku rame-rame, asoy asoy mana tahan jadi pacar pamahan asal yuli rara bintang jadi bangi kata salome Bintaro kok sebentar aduh aduh Salome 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 Salome
Oke, terima kasih. Matur sembah nuwun.